Ini iki terus piye carane live, Bos? Udane deres. Ya toh? Ke jam 12 sampai ya ini. Nah, ini terus kon live di YouTube piye? Ngono. Lah ya. Padha alam barang. Cek manggone aku ki nek lereng kelut sinyal angel ngono lho. Manggone nek lereng kelut wifi angel apa kota yo angel ngono lho. Terus piye? Nah. Ben dino ngene iki terus gak iso lab no, Bos. Ya ta. Ngono. Iya, cuacane ini. Ki mendina lho, Bos. Mendina. Iya. Ada solusinya, Bos. Ada solusi, wis ngupload video tok ae, ya toh, gak salah. Ini iki terus piye carane live, Bos? Udane deres. Ya toh. Ke jam 12 sampai ya ini. Nah, ini terus kon live di YouTube piye? Ngono. Lah ya. Padha alam barang. Cek manggone aku ki nek lereng kelut sinyal angel ngono lho. Manggone nek lereng kelut wifi angel apa kota yo angel ngono. Terus piye? Nah. Ben dino ngene iki terus gak iso lab no, Bos. Ya ta. Ngono. Iya, cuacane ini. Ki mendina lho, Bos.